Wayang selayang pandang kehidupan. Buka mata lihat dunia, setiap kisah mengidungkan makna, selami arti di dalamnya. Ukirinda semesta, hari sudah terlanjur malam, banyak yang tertidur tapi sedikit yang bertafakur. Anak udan salah mongso ketiga ketawa-tawa, ana kebo nyusu budel gembelengan ra weruh kalan nabrak cagak kepleset kecemplung kedung wakuling glimpang biar carito kagelar. Yen pandosir rawat kau muktin negara Ngestini, yen kedadian kaya mangkono aku sangguni kang bakal dadi patih lan cetha bakal itu kamukten negara Ngestini. Sangguni kuwi nek perkara kamukten babasan mateng bapak lan ibune wae bisa ndak lakon. Kok meng Pandhawa sing ana ning balai. Ayo mung bisa ndak obong. Dadi tiping neraka jahanam.
terus sak dhewe dipangan. Nah aku sih jalan nyantai. Soalnya katanya nggak bisa sih dipangan. Ya, Cil. Jangan bercanda dulu dong. Di saat-saat kayak gini kan, kita tuh harus tetap tenang, fokus, dan berani seperti para Pandowo. Pandowo? Itu siapa? Supaya apa sih? Enggak. Gini, Pandowo itu adalah 5 orang besarnya yang patut kita contoh. Bagi piye toh? Kita loh cuma bertiga. 1, 2, 3. Kok mau nonton yang 5? Oh ngapun. Iya orang ngono. Sik, ngono dhisik kene. Jadi gini, Pandowo itu adalah 5 orang kesatria yang selalu mendapat percobaan pembunuhan dari para Kurawa dan satu tokoh Mesir yang bernama Sekini. Tapi mereka tidak pernah takut. Misal nih, ada satu contoh di mana tempat tidurnya para Pandowo itu dibakar habis oleh Sengkuni. Hah? Dibakar? Iya, dibakar. Mereka sudah terkepung oleh api. Tapi berkat kesaktian salah satu Pandowo yang bernama Raden Brotoseno, mereka berhasil lolos dengan cara ngerong. Itu apa lagi? Mono wae ra Pak. Emang nyopo? Orang toh. Oh. Sik. Emang gue paham gak? Ayo paham betul orang paham. Ayo. Tolong toh. Nah. Kok sih bikin meneh ini. Sweet banget deh. Ada waktu entek. Ngerong. Ngerong itu apa, Mbak? Iya sih. Jadi gini dong, Cil. Ngerong itu adalah menyusuri dan menggali lubang di bawah tanah. Dengan cara itu, Pandowo bisa lolos. Tapi karena lewat bawah tanah, mereka jadi agak buta arah. Dan tiba-tiba mereka muncul di sebuah daerah yang bernama Negara Eka Cokro. Negara yang dipimpin oleh raja raksasa bernama Prabu Baka. Raja yang setiap tahun selalu meminta rakyatnya untuk dimakan. Hah? Dimakan? Iya, dimakan. Raja itu makan manusia? Iya, makan manusia, Cil. Wih, ini ya. Dan untungnya kamu nggak di sana. Kalau misalnya kamu di sana, kamu bisa saja menolong aku. Ngapa ini kowe? Jangan-jangan maksudnya yang mau ngejar kita itu tuh Prabu Baka. Wih, iya iya. Prabu Baka. Docil. Prabu Baka tuh udah mati. Tak tahu ya. Waktu Pandowo sampai di sana itu Raden Brotoseno membantu rakyat Eko Cokro dengan cara membunuh Prabu Baka itu. Oh, iya gitu sih. toh. Lah terus tadi itu tuh siapa? Wah! Nah, itu tadi awal ceritanya. Ada yang lolos dari kebakaran Balai Golo-Golo. Ada juga yang dikejar monster. Gimana nasib selanjutnya? Apakah Pandowo akan tetap mempertahankan tahta di Hastino? Dan apakah 3 bocil tadi lolos dari kejaran monster? Cok! Bacot ke ceritanya? Kita sudah sampai di negara Ngastino. Dino iki uga
Jaka Pitana bakal sumisuda dadi Nalendra ing Ngastina. Kanjeng Wong Panembahan Bisma dosa menapa ingkang badhe kula sandhang gempung niwung temah dadi bingung raos ing manah kula. Panembahan kahanan sampun terang terwaca. Pandhawa sampun surut ing kasedan jati ing sakjroning bale gala-gala. Alajeng sinten malih ingkang menangure kepraban Dewi Purunan kula Jaka Pitana. Sangguni. Kaya jalancak. Bropo wae apa sing mbok reka daya? Putu-putumu Pandhawa mbok tapakke Sangguni. Wangsulan karaku. Apa buktine Pandhawa wis mati? Kadadosan sedanipun Pandhawa menika pancen awrat. Boten ngerti. iPad-ku gawane prene. iPad Iki lho bukti. woi nggih maneh iki maneh. Mereke durian proa. Sinten ing saken kondhani. Aku tetep isih ora percaya. Yen iki kuwandane Pandhawa. Apa mbok kira aku wong sing ora setipi? Sopo sing bisa mesthekake yen iki tenanan kuwandolan balone Kunti sartane Pandhawa? Kake, buktekno. Kuwi mesti gaweane ati to. Napa? AI to mesti. Mergane saiki akeh sing gaweane AI kuwi. Ngomong apa ya iki berian? Panembahan menika AI. Oh ya, AI to kuwi. Mesti gaweane AI to. Lek drono kan ChatGPT kan to. ChatGPT ya niku bener. AI pripun to? Asli niki Panembahan saestu. Sapunika dipun etakke mawon. Pandhawa menika wonten gangsal dipun imbui Dewi Kunti dados 6.
Menika ingkang wonten ngajengan paduka menika menawi dipun netang lan dipun priksa kalian tim forensik. Oh iya bener ya Bu ya. Forensik iya tim forensik Ngastina kapetan wonten 6 kuwondo alanggih leres kok panembahan. Ya iya betul. Ketemu wing ganjel sengkuni. Anggonmu arep ngapusi yen kowe setiti kudune ku andane cacah 10 pergopono kawan ora tau ninggal karo putu-putu Nini Kunti. Hah? Ono kawan nggih. Cacan nih ayam sini bos menengok Rikala wonten Bali menika sampun aduh apa ya ber ya mereka lah ingkang nami hubungan mereka lah boten sedaya saged kinukup kuandhanipun lah benar ingkang kantun balung mereka satu lajeng apa niki dados sawu oh ya wonten ingkang dados sawu lajeng wonten ra masuk wonten ingkang aku sing teko kaya ora bangling karo suarane. Brotosena iki kowe tenan to, Le? Oh, Stora Pak Kuyo. Sembahlah. Mas aku matur. Semono bagu unti lan kakangku. Aduh, piye iki aduh. Kasih tau terbakar iki piye iki malah nek kene. Sangguni. Lah iki lho pawongane sing nyoto urip beger-beger ngene tok. Menika ngendi ha? Ngendi? Jare petonmu kuwi mau wis fix yen Pandhawa karo Kunti mati. Tim forensikmu mau kepiye? Mau jare putu-putu kuwi wis kok mau jare yen wis pancene mati ora bisa digondeli. Omongane sapa ngono iki? Aduh. Omongane bakal gak sapa ya? Aduh. Iya gitu, wah ngopo emang jual-jual menengok lagi tak kode malah bengok payah gitu. Sangguni, loh, apa wis minggat sing jenenge Sangguni iki? Sangguni, dadi wong Solo. Iki Bratasena wis matur yen budal sedulure Papati sing padha urip. Aduh para rawuh kebareng munjuk nganu wis menengo oh layak biyen paman gondo menganggone rusak raimu uwek cangkemmu jebol apatmu ames tembungmu palsu Sangguni biar Bratasena pasewakan dira iki kaya ketiban srengenge rasane adem dadi anget mati dadi urip geger mergo tekamu sing tanpa diono sabab kabeh wis padha rumangsa nyekseni sliramu saiki bulan kadangmu mati bareng lan tokonge bale kolo-kolo panes dunia bulan sakabeh sing pinayunan dening Kolodew ati ora ono sing ninggol kulite korban dolan aku Kunti oh Bratasena pun jaluk dening pangapuramu ya Ger dene pun ora pecos ning ngayomi marang para Pandhawa malah rikaweng kawuri mergo saka jibuking pamikirku pun wis ketrucut kasolak jumenengake kakangmu tuwa si Kurpati minangka Narendra Ngastina kaget ing manah utate kulo lampahe
Resto mamaku Ringalan dari aku tinuto lawan babu kunti Samelunake omongan dan tinggalan suaraku Kanjeng Rama Bandu tak jaluk resto bapakku bisa ngemi kumpul kanggo ngucap aduh nger Roto Seno wis dak timbang-timbang dak gelar dak dulung tak jaluk jeneng sira bisa narimo pangandikaning sun kang bakal dak tetepake senadyan kudu nglakoni prihatin kang gedhe Pomo nedya maringake alas ingkang kebawah negara Ngastina kang aran Wisamarta ya Wonomarta bukanen alas kuwi dadi papan pangayoman musakadang ya Nger yen nyoto iku dawuhmu tak tombo wah, mati gue ning alas. Ora iso mangan kowe. Ayo mangan opo kowe ning kono? Iki. Kere. Oma ayu. Kebel wis aja. Wah, mangan godhong jati kowe. Medal. Iya. Mangan opo kowe? Lemah. Ora iso mangan ayam. Yo sing hati-hati pengestu banyu mili kaya tresili ning tirta benawi Nger Bratasena anakku
iki sebut kok ngapain ini? Apa ini? Mana sih? Tapi BTW motor seno kuwi nek wis cantik kali wondo wis ya rasane kaya apa bakal iso diratasi dhewe apa. Lah yo kayang seno ki ngono cek. Yo sing ngajari mainin Bagong. Iki Bagong iki sing ngajari wis ngasih pinter. Lah yo aku Bemuka. ora percaya. Tak ono. Ora Pak, nek aku cancel tali wondo mesti panganan sing ning meja. Mbok panganane sapa? Mbok apa kuwi? Mbok apa kuwi? Mbok men tak pangan sing ning meja sak meja-meja Pak pangan. Kaya buane kuwi. Wah, gratis rek kuwi. Ayo, ayo Beno, ayo sing ngono itu makan seganya. Nek meja rasane kepiye, Kan? Kaya rasa kayu iki. Wah, fritas iki fry. Lobsternya udah nggak ngejar. Kemana sih Ya yuk metu wae yuk. Kamu janji kecil. Lah kowe iki lho yo gepeng. Bisa jadi kayak gitu dia. Si. Aku kok saka kene dadi luwih kuru ya. Tapi ini kok kita bisa jadi kayak gini, ini sebenarnya kita di mana toh? Oh, kalian itu ada di dunia pewayangan. Wah, dunia pewayangan. Wah, beneran emang dunia pewayangan ini? Masa sih? Sik. Kalau gitu coba tak buat. Hidungmu panjang. Mesti kamu veteran toh? Ya dong, masa Pinocchio. Kalau yang itu, kamu mesti garing toh? Laras. Nah, yang ini Semarno. Ya 100. Kalau yang itu sih sudah jelas. Bagong toh? Oh iya, jelas. Dunia pewayangan. Put, kamu itu tuh malah ayah si Budi mereka itu tuh medeni. Put. Kae lho sing iruke dawa banget kae lho masuk dhuwur lho. Kowe dawane pirang meter kowe yo? Jangan gitu, udah toh. Sini keluar dulu makannya. Lah kalau ternyata jahat gimana? Gak mau mereka gak jahat. Aduh ya Tuhan. Andai saja aku itu superhero yang kuat dan bisa ngalahin siapa saja. Jadi mau potong dada. Makanya aku ini kene untuk dhisik. Ya wis, ayo metu Cit. Yo. Alah ya ini aku. Jadi ngomong. Cit, gue jadi Captain America nih. Cit, tak bakal mabocek tapi. Yo, bakal yo. Cit, iki apa coba yo? Di, lu delok. Wah, ini piye ya? Tuh, masa wis jadi superhero ini wis rasa mabur. Ayo. Yo, tak meneh yo. Jadi delok iki delok. Sajikan. Iya. Yo, di, lu. Di dunia pewayangan manusia itu bisa jadi siapa saja yang dia inginkan. Gitu toh. Cik, aku dadi Iron Man sih. Jajal meneh ah. Coba aku jadi ayo. Aku pengen jadi Jenny Blackpink iso ya. Wah, aku iso jadi kayak gini. Coba tak makan di sini. Lo
saksikan. Ayo. 1, 2, 3. Ayo sih, tapi so nyanyi ora masalahnya. Wah, Mbak Deni. Kalian kalau di sini itu memang bisa berubah jadi apa saja, tapi kekuatannya tidak akan sama. Karena sebenarnya itu bukan kamu, itu hanya bayanganmu. Dunia wayang adalah dunia bayang-bayang yang bisa kita ambil pelajarannya. Dan ingat, kalian tetap harus menjadi diri kalian sendiri. Oh, gitu. Ngomong meneh padahal itu baik. Apa terbaik? Ya, aku tahu kalian itu sudah monster toh. Nah, yang bisa mengalahkan mereka itu bukan lantas kamu bahkan seperti kayak yang kamu mau itu. Kalau kamu mau tahu caranya, kalian ikuti kami saja. Namanya para Pandowo yang sedang dapat alat monomarto. Wah, Pandowo! Jajir, kita jangan aku cerita dulu. Yang dia keluar kerong, yang dia membantu Prabu membantu rakyat Eko Cokro. Pandowo! Ayo, sebentar. Jangan berisik. Bentar lagi ada satu Pandowo yang mau datang.
tamu kena. Monggo kula derekaken Dara. Ayo, dan jiput Menu. Ayo.
namanya hutan itu bukan lahan kosong. Hutan itu juga ada penghuni, yaitu sama-sama makhluknya Tuhan. Ada hewan, tumbuhan, dan lain sebagainya yang memang ditugaskan untuk menghuni hutan ini. Nah, kita manusia itu tahu harus permisi dan keluar dulu. Orang lakon babati kaya Raden Brotoseno kuwi. Lah, caranya permisi itu gimana? Ya, caranya adalah dengan dua pusaka yang sudah dibawa Raden Permadini. Satu, lisah pranowo atau minyak jayeng katon. Fungsinya adalah agar kita bisa melihat sesuatu tidak hanya dengan mata, tetapi juga dengan batin. Jadi, nantinya kita bisa memanfaatkan hutan ini tidak hanya untuk keuntungan sesaat, tetapi juga kelangsungan hidup yang lebih baik. Oh, yang kedua apa? Yang kedua adalah menggunakan oyot gayuro. Fungsinya adalah sebagai kekuatan dan olah bala dari kemungkinan segala hal buruk yang akan menimpa kita. Ini adalah wujud doa. Sebenarnya masih ada satu pusaka lagi yang dibutuhkan. Tapi itu nanti kalau memang para Pandawa bisa lulus yang berikutnya. Apa memang pusakanya, Pak? Pak, apa ya?
Dandun Wacana. Oh. Ingsun sakadang iki sing bawreksa marang lestarining alas iki. Ingsun Prabu Yudhistira, buri ingkang gedhe dhuwur kuwi ariningsun Dandun Wacana. Sing buri piteksa bagus cakrike kuwi ariningsun Kumbangwali. Sing kembar kemanikan kuwi ariningsun Nakula lan Sadewa. Oh, sing gedhe pangapuranira Prabu Yudhistira ora teges kuma lancap. Tetu dina iki Lilanama alas iki bakal binuka dadi negara agung kang ngayomi marang kawulane. Bangun negara kuwi ora gampang. Apa kang dadi gamanmu wani bangun negara? Ora liya nganggo sifat jujur lan adil. Yen bener kudu wani muni bener, yen kleru ya wani ngakoni klerune. Apa jeneng sira bisa mesthekake kawulanira kabeh bisa tumindak jujur lan adil? Datang lamun bisa, ananging pranayaka kudu bisa paring tuladha kang bener. Luwih prayoga lenjajah desa Milangkori supaya ngerti marang kahanane Prakawula. Aku tak takon karo sing kembar. Sapa wae ingkang sira arani kawula? Manungsa cekra, ananging kewan, tetanduran, tetumbuhan, saha apa wae kang cinipta uga kalbu kawula kang kudu entuk pangayomane negara. Apa wujud pangayoman kang sira karepake? Paring klambi sapa kang kademen, paring boga sapa kang kaluweh, paring papan pangayoman sapa wae kang kutanan, paring padang sapa wae kang nandhang pepeteng, paring dalan sapa wae kang buta teken. Banjur sapa kang bakal dadi pemimpin negara lan apa teteken kang sira gemi? Kabeh kang disebutake adi-adiku ora bakal kasembardan yen ora pinaringan dening pangestuning Gusti Kang Maha Agung. Manungsa ingkang lumaku tanpa cahyaning Gusti
kebasan rumah pengalas mongso mengitan tobor lan gegaman. Peteng tanpa padang tundane amung keprosok ing juranging kanistan lan dedosan. Obor mau mirangka panuntun amrih ora tumuju ing dedosan. Yen wis cecekel cahya, tartamtu manungsa kebak ing kelas asih mring pepadaning urip. Tanpa mandeng kuwi kewan tanduran jin setan lan sak panunggalane. Kabeh manunggal makarya amrih mulya dalem Gusti. Yo. Ya wis terang terwaca bilih Pandhawa pancen tinadhir dadi pemimpin negara kang adil lan wicaksana. Kanthi wujud pamudyan ingsun, sira sun wenehi pusaka kang ngaran Watu Timpuru, Putadewa. Pusaka iki bisa betah alas Wanamarta iki dadi negara kang endahe kayata kayanganing Bathara Indra. Watu Timpuru uga bisa ngreksa sapa wae kang gelem tumindak utama ing laladan negara Indra prasta kene Putadewa. Ngaturake banget panuwun Prabu Jen Yudhistira Lan mangertiya kabeh Pandhawa, Puntadewa, Bratasena, Permati, Pinten lan Tangsel. Sejatine ingsun kuwi ya sira, sira kuwi ya ingsun. Bisa ngalahin Pandhawa versi Jen. Rampok piye coba? Jadi nek kalian mau lolos dari kejaran monster tadi, ya kan? Dikejar-kejar monster tadi. Nah, terus kita harus bagaimana? Loh, lah ya contoh lapangan Pandhawa toh.
Monggo.